Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Baik. Saya semangat kok, saya semangat. Ojo gak semangat ya. Sampean lagi membaca salam toh iku wis gak semangat. Apa meneh mengko pelajarane tambah gak semangat. Bali nek kudu salame iki ya, salame ya. Kudune semangat, kompak, banter. Wih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngoten niku semangat. Itu pertandakan semangat belajar. Lah nek assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh malah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iku wis menunjukkan males niku wisan. Niku wis. Niku. Awal wis males apa meneh mengko pertengahan tambah males. Niku nggih. Dadi kudu semangat nggih. Alhamdulillah kita semua setelah libur panjang dari sebelum berpuasa sampai sesudah puasa, nggih. Sampai hari Lebaran kita akhirnya masuk sekolah lagi. Niku termasuk alhamdulillah masih dipertemukan dengan saya nggih, niku nggih. Niku termasuk bejo niku. Paringi umur panjang, paringi sehat, saged belajar sareng-sareng. Jadi mulai ilmu ngoten niku hukume wajib. Dalam hadis Kanjeng Nabi ngoten niku thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Mencari ilmu itu wajib bagi muslimin muslimat, Islam laki-laki dan Islam perempuan. Perkara wajib. Lah berarti nek gak golek ilmu berarti itu dosa karena hukumnya wajib. Menika wajib ngoten niku apabila dilakukan mendapat pahala, apabila ditinggalkan mendapat dosa, wajib ngoten niku. Lah golek ilmu ngoten niku mulai dari kapan? Mulai dari ayunan atau dari bayi sampai liang lahat atau sampai kita meninggal. Jadi ngoten niku golek ilmu gak tiada batasnya selagi kita masih hidup. Niku nggih walaupun sampai sok wis tuwa, untune wis entek, gak tedas peyek, gak tedas kacang atom, ya tetap masih mencari ilmu. Tapi mencari ilmunya dengan cara berbeda. Menika berbeda. Nek wayang ngeten iki nggih sekolah nggih, niku. Wae digunakan waktunya mumpung masih muda, digunakan sebaik mungkin. Gunakanlah masa mudamu sebelum kedatangan masa tuamu. Gunakanlah sehatmu sebelum masa sakitmu. Gunakanlah waktumu sebelum masa sempitmu. Gunakanlah kekayaanmu sebelum kamu miskin. Gunakanlah kehidupanmu sebelum kamu mati. Niku malah digunakan sebaik mungkin. Kesempatan ngoten niku tidak datang dua kali nggih. Gunakan mulai saat ini, belajar sing semangat, sungguh-sungguh, aja sampai males-malesan. Dari jadine ngoten niku dari ke tahun harus lebih giat kembali, harus giat kembali. Nggak boleh saya tahun wingi wis semangat, malah tahun wingi tambah males niku mboten angsal. Tahun wingi semangat, jadi tahun ini harus lebih semangat lagi. Mboten aja ngasih gak semangat niku nggih. Soale niku besok nak sampai gak tenanan, gak semangat, niku sok bakale gelo, menyesal. Menyesal niku datangnya akhir nggih, mboten pertama kali. Temune mburi nggih. Karena penyesalan itu datangnya akhir. Kalau awal niku namanya Pendaftaran beda lagi nggih. Niku, karena ilmu dicari dengan belajar. إنما العلم بالتعلم, sesungguhnya ilmu didapat dengan belajar. Niku nggih. Wajib. Carilah ilmu sampai negeri Cina. اطلب العلم ولو بالصين. Carilah ilmu sampai negeri Cina. Niku. Niku paribasa atau hadis nggih. Hadis niku tentang ilmu. Jadi harus semangat, niat semangat, jangan sampai gak semangat niku. Nah, iso nggih sing apik, aja ngantruk. Kaya kula niki lho. Niki santai. Aja ngene. Nah, ngene malah aku malah ngantuk. Nah, ngene to sesuai ngantuk, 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 ngantuk ngono. Lah, nek ngene kan gak mungkin ngantuk, ya ora. Lihat, lihat, lihat Pak Tarom, lihat saya, nggih. Lihat kula. Nah, sama lihat kula insya Allah gak ngantuk, tapi nek lihat lainnya mesti ngantuk, nggih. Nggih, niku. Sampean lihat kula ki bejo lho ya. Kowe aku gak lihat kene gak iso ngerti aku iku, ya. Niku. Lalu sing tenanan semangat niku duwe ilmu niat krana Allah Taala, duwe ilmu krana agamane Gusti Allah, menghilangkan kebodohan, memperjuangke ilmune agama niku nggih. Niku. Karena ilmu niku penting maupun ilmu dunia dan ilmu akhirat. Sampean gak punya ilmu nggih susah. Ilmu dunia gak punya, mesti juga susah. Ilmu akhirat apalagi gak punya, tambah susah. Sampean pe macul, gak duwe ilmune macul susah. Sampean gak duwe ilmune tandur ya susah. Sampean gak duwe ilmune salat, gak duwe ilmune poso, nggih susah. Mulakno nggih belajar, belajar pokoknya. Hidup ini adalah perjalanan untuk belajar terus, belajar terus, belajar terus. Niku jangan sampai hati kita merasa puas, jangan sampai hati kita merasa pintar, jangan sampai niku. Nah, sampean merasa pintar, merasa puas dengan ilmunya, pasti malas belajar. Sampean harus mempunyai rasa dalam hati, duweni rasa aku ki isih bodoh, aku ki isih goblok. Aku ki isih akeh kurange, aku ki akeh nakale. Mulane ngoten niku jadi harus belajar lebih baik lagi, semangat lagi ngoten niku. Jadi saya sampai merasa puas niku. Ya mungkin kadang enten rasa malas, mungkin ada rasa semangat, kadang malas, kadang semangat, niku pun wajar nggih. Tapi nak pas ketika malas kudune harus semangat lagi. Mungkin nak malas neh, semangat lagi, malas neh, semangat lagi. Jangan malas terus, malas terus, malas terus. Ya malas susah. Dene ya dene males karo semangate niku kudune akeh semangat, semangate, aja akeh malese. Nek akeh malese ya malah dadi piye kok? Dadi susah, dadi rugi. Sing rugi sinten? Sing rugi ki awake ki ambak. Kene. Niku nggih. Saya. Niku nggih, jadi ilmu niku sangat penting. Niku jangan sampai menjadi orang yang bodoh. Niku. Nah, bodoh niku susah. Niku niki motivasi sih ya, motivasi sih, pelajarannya mungkin tara sesuk wis gak masalah. Niku. Belajar penting. Sampai nek wis gak mondok sok bakal gelo. Sampai ketika mondok, ketika sinau teng mondok niku sampai gue merasa gelo nggih. Belum masa menyesal. Tapi ketika sampean pulang dari pondok, niku rasa menyesal pasti ada. Oh, kenapa ya? Dek niku kok gak tenanan? Kenapa ya? Kok gak pas kanu kesempatan kok gak digunakan sebaik mungkin ngoten mesti. Tapi pas ketika sampean di pondok niku enten iki males, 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 males ngoten niku. Soalnya saya sudah merasakan sendiri soalnya niku. Kula iso ngomong, sampean kan belum merasakan. Nah, kula sampun merasakan kula. Sampun merasakan bahwa saja ilmu itu penting sekali niku. Mencari ilmu itu juga susah, mengamalkannya juga susah, memanfaatkannya apalagi tambah susah. Niku nggih. Ilmu niku, ilmu bahaya. Nah, ilmu ilmu mencari susah, nanti ngamalnya juga susah. Kalau sudah ilmu itu sudah dapat niku bahayanya niku supe lali niku. Lali. Supaya gak lali pripun? Supaya gak lali niku harus diamalkan, harus dikerjakan, harus diajarkan, harus ditularkan seperti saya niki. Kados kula ngeten niki. Kula teng desa nggih mau marai cah cilik ngoten niku teng madrasah atau mriku hari Sabtu, Minggu, Senin. Teng mriku atau mriku kan Rebo, Kemis nggih. Berarti sebab prei nggih sembah Selasa niku. Niku. Iki bukan sombong nggih, bukan iki cerita ya, buat motivasi sampean nggih. Niku. Kula tak teng mriku teng kampung. Teng musola niku sing mami nggih kula. Walaupun masih muda, walaupun belum punya istri. Malah curhat. Niku nggih. Nggih niku, kula sing mami kula niku teng musola. Niku. Padahal kula saya nom, makmume wong tua-tua. Niku. Cah nom nggih enten. Ngoten. Niku. Niku sedhe ilmu sing asale kula nggih anu, carane nggih pripun ya? Carane kan mboten mboten enten sing gajuli kula sing ditunjuk ngoten. Terus kula nggih tak usahake saged ngoten. Traweh nggih nika kami nggih kula traweh ngoten niku. Apa acara bancaan-bancaan kadang ngoten niku kula, kadang gitu yang liyane, tergantung senengan pengen ngundang sinten terserah niku. Tapi setidaknya kita sebagai santri harus siap. Sampamane musib kon imami masjid. Kan bapaknya kan nggih kiai nggih. Niku. Mesti kudune Mas Mujib kudune nggih siap. Aja gak sih siap ngono. Santri harus siap. Wano digunakan sebaik mungkin niku ilmu namanya. Sampai wis terjun masyarakat harus siap. Jadi nak durung siap jangan pulang dari pondok, harus di pondok terus niku. Niku ini bukannya sombong ya, ini kan cerita tentang ilmu saya supaya sampean semangat niku. Niku nggih. Niku. Jadi ngoten niku, jadi ilmu harus dipelajari. Entah ilmu agama, entah itu ilmu dunia, pokoknya semua ilmu selagi itu baik harus dipelajari, jangan sampai nggak diajari. Niku nggih. Semangat, ojo gak semangat, pokoknya semangat terus walaupun terasa berat, walaupun terasa susah, walaupun gak mulai mungkin nggih. Wis gak mulai ya, gak mulai suwe niku semangat. Insya Allah niku bakal nggih. Sampeyan teng pondok ora teng omah niku bakal suwe teng omah. Paling mondok paling pirang tahun? 10 tahun, 20 tahun, apakah mungkin? Mungkin enggak? Betul mungkin nggih? Gangsal tahun. Misalnya gangsal tahun, umurnya sampean pinten? 13. Piro? Mosok? Jen nemen. Nggih, 13. Berarti tesih suwe teng griya. Nih, suwe teng griya, bahkan suwe teng griya. Jadi gak usah kangen nang omah. Niku diempet sik niku nggih. Orang yang tidak mau merasakan pahitnya belajar ilmu pasti akan merasakan pahitnya kebodohan. Niku nggih. Ilmu penting niku. Diempet sik gak apa-apa, gak dolan apa gak masalah. Sampeyan sono wis pinter, boyong, dadi wong jos, pengen HP pirang-pirang juta, puluhan juta, bisa. Niku siap. Lah sampean gak tenanan, ya gak iso bakal ngono kuwi, gak iso dadi wong mulya karena ilmu dan iman itu insya Allah akan angkat derajatnya. Yarfa'illahu alladziina amanu utul ilma darajat. Niku Allah akan mengangkat derajatnya seseorang karena ilmunya dan imannya niku. Tapi nak ilmu nggak punya, apalagi iman nggak punya, tambah susah. Uripe melangsak, uripe melangsak. Walaupun nggak kaya, misalnya sampai nggak kaya mungkin ya. Muga-muga nggih sugih, insyaallah, amin, insyaallah berkah niku nggih. Niku, tapi nak nggih. Umpamanya nak, umpamanya ditakdirkan nggak terlalu kaya, tapi kalau mempunyai ilmu dan iman pasti akan terasa nikmat karena rasa bersyukur karena didasari dengan ilmu. Beda lagi orang yang tidak punya ilmu, pasti hidupnya merasa kurang, merasa kurang, merasa kurang, merasa kurang, dan merasa hidupnya tertekan, hidupnya merasa susah, sulit niku karena tidak punya ilmu. Semua harus dasar dengan ilmu dan iman niku nggih. Karena sampean harus duwe iman, percaya bahasanya Allah itu ada. Niku pasti percaya seperti niki pelajaran kita niki. Niki tentang akidah awam, tentang akidah atau tentang kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itu tentang keimanan. Pasti dimanapun berada, kalian mondok dimanapun pasti diajarkan tentang akidah atau kepercayaan dimanapun berada niku. Gak mungkin gak. Pertama kali harus iman niku. Nah, sampean gak pelajari iman, ya wis ya sido niku. Nah, wis iman, terus pelajari tentang beribadah, fikih niku. Jadi akidah, fikih, terus tajwid niku penting nggih. Akidah tentang kepercayaan, nah, tajwid tentang membaca kita Al-Quran. Karena kita kalau membaca Al-Quran tidak menggunakan tajwidnya, bacaannya yang betul, itu malah menjadi laknat baginya. Niku nggih, karena salah niku. Lah, fikih itu untuk belajar tentang beribadah atau ubudiyah. Ubudiyah tentang kita sholat lima waktu, tentang wudhu, tentang puasa, tentang haji, tentang umroh, tentang semuanya. Sholat macam-macam, sholat sunnah, sholat fardu, sholat haram, macam-macam tentang hukum-hukum ngoten niku. Terus harus tentang ilmunya. Pasti di setiap kelas pasti ada tentang fikih, tauhid, tajwid niku. Kelas kalih nggih enten nggih. Kelas kalih ngoten niku akoke 50, kalih tak fikih badil fikih. Ngoten niku nek tajwide apa? Tanul Qori ya? Sekali. Nah, kelas 3 niki Akidatul Awam. Nah, tajwid Syifaul Janan, nah fikih wadih ya, fikih wadih juz 1 niku. Mungkin kelas kali 4 juga ada lagi kelas 1 usta, mungkin tambah lagi usta, ada semuanya, enggak mungkin enggak ada. Niku. Jadi itu soalnya itu ilmu dasar, ilmu itu penting niku nggih. Niku muga-muga sampai saged nampi omongane kula dadi saged semangat dalam hati nggih. Masa tak semangat gak semangat? Itu semangat, ya. Nggih. Tapi karena Allah niku nggih, karena Allah niku. Ya piye caramu kowe kowe semangat piye ngoten niku. Tapi jangan karena Allah, tapi jangan karena manusia. Karena sampean kalau semangat karena manusia niku, karena manusia suatu saat pasti akan kecewa niku nggih. Tapi karena Allah kalian tidak akan kecewa. Paman sampean karena manusia nggih. Pamane Mbak sapa ngoten seneng Kang Alfi. Nggih. Betul. Nggih. Mo. Ya wis aku wae nakno. Namo, aku wae. Ya. Pamane Kang Alfi disenengi Mbak sinten ngoten nggih. Oh, sik, menengo. Lah, Mbak kuwi seneng Kang Alfi pamane. Cerit contoh rek. Oh, bagus gak apa-apa. Nggih. Niki nggih, seneng Alfi. Lah, tapi Kang Alfi lah terus Mbak kuwi semangat menyang sekolah, ngaji, menyang sekolah ngaji, tekro ngaji, gara-gara seneng Kang Alfi. Menyang dhisik mulai keri, menyang dhisik mulai keri, menyang dhisik mulai keri ngono terus. Ya, sampai pada akhirnya Kang Alfi menolak. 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 Terus sampai mesti kecewa, terus wegah sekolah, wegah ngaji, wegah lapo-lapo, sidane malah boyo ra sido sidane piye, Bu? Bodoh. Geger gedan. Info, jadi ngoten niku. Tapi nak sampai karena Allah Ta'ala. Bismillah, niat mencari ilmu karena Allah Ta'ala. Mesti ngoten niku mesti mboten tidak akan kecewa niku. Niku. Niku ya jenis. Tapi harus niat karena Allah Ta'ala. Nah, ora niat karena orang tua kita. Nyenengno atine wong tuwa. Supaya wong tuwa kene ben bangga duwe anak awak dhewe, duwe dhewe pinter. Aja sampai ngecewakno hatine orang tua nggih. Nah, sampeyan wis disangoni, dipondokno, menyang diterno, balik dijikuk, menyang diterno, balik dijikuk ngono terus. Nggih, terus malah ketika mondok malah gak malah turu, malah maling pitik, maling wedhus. Iku. Jadi ngoten niku malah kecewa. Enten mboten sing ngoten niku maling-maling ngoten niku? Enten gak? Ya ngoten niku adine malah gak sida aja sampe, wong pondok aja sampe jikukan, aja sampe niku. Lah jikukan niku tuh ilmune gak berkah. Makanan yang kita makan kalau di perut kita haram niku toh menghafal jadi susah, mengingatkan jadi susah, belajar jadi susah. Mengingat-ingat aku juga jadi susah. Ya nggih ya Kang. Niku lagi gede niki. Niku adine mbakno harus suci dari semuanya niku. Jadi akhlaknya ditoto, atine ditoto, pikirannya juga ditoto, kabeh kudu ditoto, klambine kudu ditoto, sing rapi, sing bagus, sing ayu. Ono aja contohnya kaya aku ngeten iki, ganteng. Pasti ngeten, pasti kenapa kok ganteng? Mergo lanang, jar wedok. Jar wedok pasti ayu. Lah mosok ora ayu malah gede malah. Niku terus ngoten niku. Dene nak sekolah sing rapi ya minyakan terus minimal yo raup lah ya. Ampun tangi turu langsung menyang aja lho ya. Ku mbak tahu gak semangat. Niku nggih. Niku oke iki guyon nggih, iki silikan guyon nggih niku tok. Jadi ngoten niku ate kudu semangat ya. Mulai saat ini niate dirubah, ate ditoto, pikirane ditoto, asal semangat, asal gak semangat dadi semangat, asal niate elek dadi apik nggih. Mulai saat ini ditoto, aja sampai gak ditoto. Mungkin nek niate nek ditoto meneh, niate nek ditoto meneh. Asal males dadi semangat meneh ngoten nggih. Niku ya siap nggih. Niku bisa pelajaran esuk kabeh wae. Niku ya. Ki wanange papat tok wanange. Wanange papat tok wanang. Gangsal gangsal. Niku nggih. Iki pun gadah kita wis sedaya nggih. Pun gadah ta ya. Sing gadah kita ndang tumbas, sing dereng duwe pulpen ndang tumbas pulpen, sing gung duwe buku ndang tumbas buku, ya. Nggih. Niku. Nah kudung pun gadah sedaya nggih, alhamdulillah. Nah plus gadah sedaya nggih niku dadi. Soale niku peralatan belajar itu sangat penting. Peralatan juga penting, sangu juga penting niku nggih. Niku nggih. Niki kula mumpung semangat ngasih tahu, nah kula agak semangat nggih gak ngeten iki. Kula agak semangat kan kadang biasa wae ngoten niku. Pas semangat nggih ngeten iki. Niku. Soale kula pengin sampean maju. Maju tak gentar. Membela yang benar nggih. Niku nggih atine. Membela yang benar. Dadi ngoten aja sampai gak semangat niku. Niku. Jadi kaya kula niki ngantru tekan kene. Sampeyan wis tau ning ngantru burung? Bon, mampir. Ajeng mampir teng potong lumayan apik mboten. Mampir teng omah wae, teng omah, teng griya niku. Ngantru teng mriki kan tebih nggih. Niku nak aku wegah mesti nggih mboten sampai mriki. Niku mesti wegah. Soalnya itu banyak sekali alumni pondok yang gak ngajar banyak sekali. Ini karena wegah, karena ya males niku. Jauh. Gak masalah jauh. Jauh dekat banyak di sini, tapi gak ada yang ngajar banyak. Niku. Wah, ngoten niku. Niku tergantung perjuangane. Sapa wong sing perjuangke ilmu agama bakal dunyane katut insyaallah muga-muga ngoten nggih. Niku. Nak wong sing udag donya malah dunyane udag donya akhirate ditinggal. Niku. Ku mesti dunyane katut, tapi nek udag akhirat insyaallah dunyane katut. Amin Allahumma. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun nggih. Apabila ada kekurangan, mohon maaf yang besar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.